subuh ingkang dipunmulyakaken Allah taala. Junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaken mangsa fardu ini dakhala jannah. Barang siapa yang sholat dua dingin maka masuk surga. Alhamdulillah ini saged ditolong oleh Allah, kita saged nglampahi di antawis sing dingendikane Kanjeng Nabi sholat dua dingin. Nggih menika sholat subuh kanthi berjamaah. Jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala, bahasanya sholat subuh ditolong oleh Allah SWT, kita kang diwiridan. Kanjeng Nabi ngendikaken sinten sing nglazimke, sinten sing istiqomahke setiap ba'da sholat maos ayat kursi, mboten enten tiyang niku sing ngaling-alingi tiyang niku kalih golekane surgane Allah kejaba mati mawon. Dimaknane ya sekalian, menawi kita senantiasa setiap sholat fardu, ba'da sholat fardu membaca ayat kursi, niki kita niki enten jaminan dilebokne surgane Allah Taala. Niki kita termasuk yang dijanjakne Allah. Insyaallah. Zaman kita meninggal, para alim ulama ngendikaken nek tiyang niku istiqomahaken maos ayat kursi setiap ba'da sholat fardu, maka tiyang niki badhe ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimudahke kangge amal-amal kebaikan sehingga dibimbing diluruske. Jamaah kang dimuliakan Allah taala. Nek ayat kursi niki diwaos sepindah, monggo Allah Subhanahu wa taala badhe njaga dirine. Nek diwaos saking kalih njaga diri lan keluargane. Nek niki diwaos terus ngantos ping 3 ping sekawan sekalian, niki Allah Subhanahu wa taala piyambak ingkang badhe njaga dirine, keluargane, tangga-tanggane bahari kampunge. Bapak jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, niki lagi-lagi nikmat sing ageng saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila jamaah ingkang dimuliakan, nikmat sing ageng niki terus pundi senantiasa kita syukuri. Insyaallah hadirin. Insyaallah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Nek kowe syukur marang nikmatku, mongko mesti aku bakal nambah nikmat marang awakmu. Ananging nek kowe ingkar ngupuri marang nikmatku, yakti entenono sak temene siksane ingsun Allah Subhanahu wa taala banget pedhi. Pramila jamaah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tiyang iku nek syukur sekalian. Nek tiyang niku syukur, pramila tiyang niki badhe ngrawat napa sing disyukuri kala Allah. Diparingi griya disyukuri mawa griyane dirawat. Griyane dirawat. Diparingi bojo disyukuri maka bojone nggih dirawat dinafkahi. Jamaah sekalian, menawi dipun paringi kendaraan niki disyukuri, seneng kelawan entene kendaraan nggih dirawat. Jamaah ingkang mulya, lah awake piyambak niki Allah Subhanahu wa taala paringi fasilitas seluruh anggota tubuh kita niki, termasuk dari ujung rambut sampai ujung kaki niki jamaah sekalian, niki regane kita piyambak nggih ngakoni niki regane larang. Mboten saged dipun bayangaken enten tiyang niku ngadu ten kene seorang ulama yang ahli zuhud, ahli qanaah. Syekh kula niku nggih didongakne kula selama urip niku mboten ndek napa-napa niki. Monggo ulama paring nasihat. Nek umpamane motomu dicoplok sitok niki dituku 10 juta oleh nggih mboten angsa. Dan nek irungmu dicepot dituku 10 juta piye? Nggih mboten angsa. Nek tanganmu dicepot dituku 10 juta sisih oleh ra? Mboten angsa. Apa kowe kira isin ning ngersane Gusti Allah, kowe ngadu gak duwe apa-apa, gak duwe apa-apa, ternyata awakmu dhewe iki lho ngakoni berpuluh-puluh juta bahkan dipritili nikmat Allah Subhanahu wa taala jutaan bahkan miliaran ning awakmu namung kowe rumangsa gak duwe apa-apa. Pramila jamaah sekalian, seluruh anggota tubuh niki pemberian Allah, nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaken niki enten anggota tubuh manusia niki enten 300 ros-rosan. Niki sedaya nikmat saking Allah taala. Mboten saged dipun bayangkan tiyang sing diserang penyakit namine stroke. Sebagian anggota tubuh ini mboten saged digerakne. Kaya napa niki rasane piyambake? Upamane iso kena digerakne kaya wong kaya apa nikmate. Jamaah ingkang mulya Kanjeng Nabi ngendikaken enten 300 ros ing dalam diri manusia niki. Niki sedaya nikmat saking Allah taala. Sedaya nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo saka 300 ros kuwi diwajib sedekah setiap dina niki. Monggo para sahabat matur ya Rasulullah, sinten sing mampu bersedekah sedemikian banyak? 360.
Monggo Kanjeng Nabi ngendikan setiap ucapan tasbih merupakan sedekah, takbir sedekah, tahlil sedekah, mengubur riya yang ada di masjid maknanya membersihkan masjid merupakan sedekah, menolong orang menaikkan dari kendaraan itu juga merupakan sedekah, menyingkirkan diri di jalan sedekah, amar ma'ruf sedekah, nahi munkar sedekah, kabeh nilainya sedekah. Iku bisa diganti sekurang-kurangnya setiap dino salat duha, salat sunah duha 2 rakaat. Niki jamaah sekalian, terus pundi kita mensyukuri kangge mensyukuri 300 rososan ing dalam diri kita niki, terus pundi kita rawat lan paling boten kita jaga pendinten kita istiqomahaken salat duha. Pripun? Insyaallah. Wes minimal apes niku 2 rakaat. Apes niku 2 rakaat. Ya iya awakmu dhewe tapi ngertenono sak temene setiap nikmat Allah Subhanahu wa taala niki badhe ditanggung kali Allah. Summa la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Engko teko dinane wektune dina niki mengke setiap nikmat sing Allah Subhanahu wa taala paringaken dhateng kita niki badhe dipun tangleti. Wis disyukuri napa dereng nikmat-nikmat Allah sing diparingi tenggene diri kita niki. Bapak sekalian ingkang dipun muliakan Allah taala, kepahamannya kita ini kadang-kadang sing cilik niku malah ketok tapi sing gedhe niku mboten ketok. Nikmat sing tenggene seluruh anggota tubuh kita niki sing sakniki kita gunakne bendina setiap detik setiap waktu. Kita rasakne niki. Lan niki ugi jamaah sekalian ingkang dipun muliakan Allah taala ingkang badhe kita ajak madhep sowan ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Benjing ngadhep ngarsane Gusti Allah nggih kalawan sekujur anggota tubuh niki. Kadang-kadang kita niki nek panen saged mensyukuri ngertos undang-undang pokoknya apa Kang? Panene kathah. Gajian bahkan nanti 13-an, mungkin gaji 14 mau pindah sekalian. Niki disyukuri ngertos regane dhuwit karena tukang sego betul ya dhuwit. Durung gunane tangane, durung gunane ambekane, durung macam-macam nih. Terus sing kita rasakan sing di luar anggota tubuh kita nih yang sekalian. Sehingga akhirnya kepahamannya sing ning jabone awake dhewe. Jemaah sekalian ingkang dimuliakan Allah taala, orang yang beriman bagaimana mensyukuri Allah Subhanahu wa taala paringaken diri kita niki. Insyaallah hadirin. Lan sing malih-malih lan malih terus pundi sing ning jerone awake dhewe niki, sing ning jerone atine awake dhewe niki, sing gone akidah awake dhewe keyakinan atas kalimat la ilaha illallah niki lah sing jamin keselamatan kita. Mungkin tangannya sehat, sikile sehat, jantungnya sehat, matanya sehat, kupingnya sehat, sedoyo sehat. Tapi nek iman rusak sekalian, niki dipun ngendikaken fasyata kullu syai'. Jadi nek rusak imane nggih badhe rusak sedoyo. Pramila jamaah sekalian ingkang dipun muliakan Allah taala, terus pundi kita niki alhamdulillah kok diwai awak sing kaya ngeten niki, terus kita syukuri. Lan kita syukuri malih kita niki termasuk wong sing dipun paringi nikmat iman. Insyaallah ya. Nikmat iman. Niki kan mensyukuri Kanjeng Nabi perintahkan jadidu imanakum, perbarulah iman kalian. Jadi iman itu dinyari terus. Mboten namung klambine sing dinyari terus. Mboten montore sing dinyari terus. Mboten niku sing dinyari terus, tapi terus pundi? Sing dinyar-nyari nurut dawuh Kanjeng Nabi, jadidu imanakum, perbarulah iman kalian. Terus pundi ya Rasulullah? Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Terus pundi carane kula niku nganyari iman kula? Kila akhiru min qauli la ilaha illallah, ngokeh-ngokeh ana ngucapne kalimah la ilaha illallah. Insyaallah nggih. Sehingga sedaya keadaan-keadaan ning donya niki kita dadosaken kangge zikrullah, kanggo eling ning ngersane Gusti Allah. He tandur kowe tak tandur, sak temene aku ora iso ngodot kowe, tapi sing nggole sing ngodot kowe, sing munggah niku ya Gusti Allah. Pak Tani menebar benih sekalian, tapi Pak Tani niku mboten mampu ngodot benih dari benih yang kita tanam. Tapi nek Pak Tani niku pengen pari disebar jodhe iki kok akeh sakmene, tak odot. Nek kita sing ngodot malah mati. Nggih napa nggih? Pramila jamaah sekalian niku sing ngoten kan kudrate Allah. Kelawan ketentuan Allah, kekuasaan Allah. Pramila terus pundi kita dadosaken zikir dumateng Allah la ilaha illallah. Niki jamaah sekalian, nikmat iman nikmat sing paling gede. Mungkin nek iman niku baik sedaya badhe dados sae. Amalan niki nggih enten regane nek enten iman. Tapi nek
amal mboten disertai kelawan iman niku amalan-amalan mboten enten regane di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pramila jamaah sekalian, alhamdulillah, summa alhamdulillah, terus kita syukuri Allah ngaten paringaken nikmat dhateng kita niki nikmat iman. Lah nek iman niku buahe amal. Lah amal niku nggih menika enten pimpinanipun, nggih menika pimpinane amal niku ibadah niku namine salat. Pramila terus pundi salat kita saestu kita jagi. Alhamdulillah mun ditulung oleh Allah kita digerakne saged salat subuh berjamaah. Kita tingkatne luhure berjamaah, asare berjamaah, maghrib berjamaah, misa berjamaah, mungkin subuh berjamaah malih. Kaya seru wagemen to. Lah iya aku kawula diceluk karo Gustiku ora saged piye. Wong aku nek diceluk kanca ning warung mon semrindil. Apa meneh iki diceluk Gusti Allah sing maringi ambekan aku, sing paringi nikmat aku, sing urip nek aku lan aku bakal diadep ning ngersane Gusti Allah piye nek gak selalu siap. Insyaallah hadirin. Insyaallah. Tiyang niku lho sekalian. Nek terus istiqomah jaga salat selalu berjamaah niki jamaah sekalian niki Masya Allah mengke mati belek ning kubur istighfar. Marhaban marhaban. Kowe iku lho pancen wong sing urip ning donya sing paling tak senengi. Saiki kowe diserahne aku bakal tak layani sing apik. Tapi nek tiyang niku masyaallah diceluk karo Gusti Allah gak patek gabis ora rumangsa dadi kawulane Allah. Masyaallah. Lagi mlebu kubure pun ngamuk. Lah nyapo kowe wis tekane kowe jleput kok. Di antara wong sing urip ning muka bumi kowe sing paling tak benci. Kowe ora gelem ngawulane Gusti Allah. Akhirnya bumi ini menyempit dari Kanjeng Nabi sampai tulang-tulang rusuk niku bersilangan satu sama lain. Jamaah sekalian yang ngati ya Allah Taala, pramila kita rawat iman kita urip ning amalan kita, lawan juga salat kita berjamaah. Insyaallah di samping ditambah salat-salat sunnah, salat sing iku terus kita tingkatkan keilmuan salat kita ini kelan sregep taklim, belajar, mengajar. Niki Kanjeng Nabi pun masih bahkan thalabul ilmi fardhatun ala kulli musliman. Golek ilmu wajib kadhe tiyang Islam, diikuti tiyang jalur tiyang istri. Dadi kewajiban. Dadi nek taklim terus pundi kita perlu bisa ningkataken taklim, tumut lungguh di majelis taklim. Kita griya terus pundi kita tumbas kitabe diwaca teng griyane. Disuarakne nggone anake, tenggane putune terus pundi anak putu ugi kenal kalih Allah Subhanahu wa taala, kenal kali utusane Allah. Dan nek ngomah niku namun kita kenalne dunia, paham dunia, masalah akhirnya meninggal dunia kan kasihan. Diajak mengumpulkan dunia terus diusir dari dunia. Pramila jamaah sekalian, amalan-amalan taklim niki masyaallah niki istilah yang ngoten ngajak inceng-inceng dan keluarganya teng akhirat. Supados napa? Awake dhewe niki tawajuh teng akhirat, bojone tawajuh ning akhirat, anake nyiap ning akhirat, akhire dibalik ning mulih ning akhirat. Kaya wong ning kerja luar negeri niku. Kerjane ning luar negeri tapi apa-apa dikirim mulih, apa-apa dikirim mulih. Mulih ke luar negeri, omahe wis siap, sawahe akeh. Masyaallah akhirnya mulih ke luar negeri jadi bahagia karena napa hasil kerja telah didapatkan. Lah saniki lho awake kerja ning donya apa-apa diklumpukne kanggo donya akhirnya meninggal dunia. Agek mati belek tanggane teko diinepne apa diterusne. Oh, diinepne terus pripun niku lek gawe-gawe dhewe. Iya tapi gak oleh digone terus. Jemaah sekalian akhirnya menderita. Ben bahagia terus kita urip ning donya nyiapne akhirat kita kelawan apa carane kita taklim ten omah kita uripne sehingga apa anak kita ini kenal berita akhirat, bojo kita kenal berita akhirat, akhirnya beramal untuk akhirat, akhirnya kembali ke akhirat dalam keadaan diridhoi Allah. Insyaallah ya. Insyaallah. Jemaah sekalian kita sebagai orang Islam, innamal mu'minuna ikhwatun fa'aslihu baina akhawaykum wa taqullaha la'alakum turhamun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara, maka di antara kamu hendaklah membuat perbaikan supaya kamu dirahmati oleh Allah. Maka jemaah sekalian kita rasakan sebagai orang yang beriman telah ikrar atas kalimat la ilaha illallah, rasakan ini seperti satu tubuh. Akhirnya saling memperbaiki, sikile kesandung jegluk, tangane golek tan soplas ben gak gobrah-gobrah sekalian. Niki kita rasakan, saling memperbaiki. Wa aslihu bainakum, salinglah kamu membuat perbaikan, la'alakum turhamun, maka kamu diwelasi oleh Gusti Allah. Oh jamaah sekalian, atas pentingnya perkara nikilah terus penting kita saling sambang sinambang, saling kunjung-kunjungi, saling doa mendoakan. Jamaah ingkang mulya, amalan sedaya badhe ditampi kalih Allah niku nek ikhlas, pramila nek ulama enten ulama sing paham ditangkleti wong amal sing ikhlas lho Kang.
Lah terus pundi lho kiai kula niku mboten ikhlas. Napa-napa paringe Allah mboten ikhlas niku pripun carane mboten ikhlas? Maka tiyang niku wis dadi ahli iman mesti nggih ahli ikhlas. Kanjeng Nabi ditangleti, "Napa niku iman ya Rasulullah?" Iman ku ikhlas. Ikhlas ku iman. Pokoknya iman munggah, ikhlasnya ya munggah. Nek imane medun, ikhlasnya nggih medun. Niku lah pentingnya terus pundi kita mengikhlaskan seluruh niat kita. Maka kalimat iman kalimah la ilaha illallah. Lah penting ini jemaah sekalian, Kanjeng Nabi diperintah oleh Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, dan hendaklah hai Muhammad engkau menceritakan nikmat dari Tuhan kamu yang ada dalam diri engkau. Menapa niku? Oh padahal nek dawuh napa niku pawone Kanjeng Nabi rong sasi mboten murub. Dahare namung saking dua benda hitam, air putih kalih kurma mawon. Iki nyeritakne, mau Kanjeng Nabi bergerak menceritakan nikmat yang ada dalam dirinya, yaitulah bergerak menyampaikan agama. Pramila jamaah sekalian ingkang dipun wayaken Allah taala, niki dadi tugas kita lan panjenengan sedaya sebagai umat Kanjeng Nabi. Terus budi agama sing isih enek ning jero awake dhewe niki, agama Islam niki terus budi kita kethok tularaken sehingga sedaya tiyang niku mengke urip ning alam dunya niki ngamalaken agami sareng-sareng. Insyaallah niat nggih. Insyaallah. Petuk sinten nggih mawon, mboten masalah. Tapi terus budi kita pikiraken tiang-tiang sing kita panggih niki mengke enten Islam ing dalam diri ini. Sehingga terus budi tiang sing kita panggih, kita lan tiang sing kita panggih niki asa keselamatan. Islam maknane selamat. Ora ben selamat nggih dijak ning Islam. Insyaallah nggih. Insyaallah nggih. Insyaallah. Jamaah ingkang dimuliakan Allah taala, menika ingkang saya kula sampaikan sing leres menika saking pertolongan Allah taala, wonten kekhilafan kesalahan saking kabodohan kawula nyuwun dipunsepunten. Akhiripun monggo kita tutup adi doa kibarah majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.